Lho bos, mondok ke lo. Bateane nopi dilon. Nek nglumpuk ingat ana to iki. Mondok rekar-karuan ke lo, Don. Lho yo. Lah ngene lho, arep nanggap wayang ya serah gupuh bos iki lho. Batane tok ingat ana to mondok sak nek lekas mondok iki lagi sing batan sing sorono oga iki sing neng kene iki gak enak sak telone ya dia gak enak lah ngono ndi mbah per arek golek pladene bingung ya mbah delok iki lho koyo ngene iki lho mbah nek lekas mondok ya ya iki gak enak sak telone mbah ya gak enak tanpa diundang iki tanpa diundang teko dhewe-dhewe bos jek don Kadang ora dicak ngono lho. Tarah bujute akeh. Ngono lho, Dio. Heh. Bujute tangga kowe. Ya. Piro iki, Kak? Telu doyok barang kuwi ora ngomongi aku iki piye to yok jane. Wis tak telepono wae aja ngalasan mat. Golek kopi pura aku yang ngono full. Kene. Iki lagi 40% nih pahlawan kesurupan akeh kok. Pengin ngene iki orang pahlawan siangan gak kesurupan. Pahlawan kesurupan. Ngajak padu. Kreator kreator kan. Gue kesurupan. Lah iya sih yo. Coba sing kere makmu to kene. Coba. Iya. Ngono enak acara ngene lho. Gak gelem kojah doyok iki. Bangeten ta doyok iki. Arkone iki arkone sapa to kok. Iki sapa ta iki? Caudo kan sapa ta kae? Mumpuk kowe aja mbok lara iki mau gelem tandang gawe mengko melincur nih malah susah wi kok iso. Melincur praisin karo kancane wong piye ta yo mondok kaya ngene. Lah wong kowe karo tomblok to jenjen kas to. Ngeluntrung rono wis penceling. Mungkin gelem nyambut gawe yo ben ngono. Iku alasane wedi le iki, blit ngising. Heeh, delok ana alasane dhewe ta. Kulo jan payu tenan lek weteng. Soale soale delok bolongane kelo ya to. Yo glok kae to. Jan sak koyo ngono iki karo awak iki yo beda lho. Nek lekas nglumpuk ya ya malekan ya. Iku bakane dhewe kabeh lho. Kabeh iki. Ya ta wong liya kuwi lho, sing wong liya piye ta kuwi jek mambu-mambu bateh kok. Lah kan bos teko. Artis teko iki. Ya iya ta. Ya iya kok wong Nah, aku dhek bengi ora krungu nek di acara ngene iki, ugeng barang ya meneng ae. Tak kudune wae iki taren aku lho, lah kok malah. Lah ngapa taren wong iki ijin ngene mbane kok taren. Kudune sing kecuali lawi wong meninggal ijin. Halo Kak. Kene sing anu kudune apike meninggal. Karepe wong liya gelem ceker kan tujuane ibadah. Lah kowe sing entuk warisan malah ngicak kok. Iki ya. Tomblok iki ya? Tomblok ya ngono kuwi. Angger saleh ya wis ngono kuwi, Geng. Kandhane oleh amplop kosong. Amplop kosong iki lho. Lagi tek dhewe. Eh, iki kok dhewe? Iki sing sapa iki? Mbak Gugun. Oh, Mbak Suki iki. Sing anyar kae ya iki. Yo. Iki sing cek munduk-munduk kae ya. Iki. Eh, di barang iki dak tuku ana sa. Jal. Iki ayahmu ya? Iya, iya. Ayah. Ayahmu iki ya. Lah, emake kae kowe ya, makmu. Emake iki lho. Mak oh iya. Dang toyok dang sat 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 kok malah kok banyak kae lo gagu sing gedhi kae lo bae lo kok cilik men Joko Joko kae lo sing kae lo nek lo nyele dhewe ki lho heeh terus ditulis ya
Wes pesene spesial iki kok. Tapi kok dari ngaku. Iki leh rencana ndek apa to Mbah Fer iki? Leh rencana iki ndek apa? Ala suwe jane. Wes suwe. Aku lho ya ora krungu ndek iki ya ora diomong. Doyok ya ora ngomong-ngomong. Dadakan kok malah jembang rek padha ta. Kangen tene. Sing keblake sing apa. Betul dadi pasang sik. Lah ndek iki jere slametan. Yo. Mak kulon. Oh, nama kulon. Iki wonge dhewe kabeh yo. Dang toblok, dang sat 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 kok malah. Piye, Mbak? Ora pembosonge. Sing aku pembosonge ya tak padakno nggone ngaiku mbene mbok barang. Lho, lho. Wong kok warga nesu kok lawes tak udeg lho barang wiwi kok. Wong-wong nek ngingeti awakmu nesu ki seneng lho blok iki kok. Tak nesu. Lah lah. Yo cara nganu ngelih karakter to iki kok iso. Karakter iki nesu-nesu terus. Sing apik iki. Iki kok iso batal. Batal aku iki malah repot kok. Repot kok. Ono tetong. Iki. Yang kau mau punya toh? Buka. Apa jangan ada pesong. Yang kau jual situ toh? Di mesti nih warung ayu ya acarane. Lumayanan. Baik. Kon pokal gawe ne bae ya ponakane iki sing gawe ngejak ya. Tapi ya apik Gon. Eh. Apik ben Mbah Fer ben fresh. Jakene warung ayu tak opo. Ya ini wis semayanan. Loh duduh nek lho bos ngeten to. Oleh pura tak dolane kene. Oh iki ngono masalah ngono kok. Warung bos. Lah iya oleh pura dolane kene. Jadi Pak Pergi. Ya yes, kudu. Sing iso ngibur ya awakmu kudune nang warung. Dijak terus. Ponak-ponakane iku kudu sing tanggap. Oh, Mbah Fer iki senengane apa ya to? Ngono. Dadi iki ngono lur, iki ceritane iki gotong royong. Iya. Warga besar Pak Firno. Betul. Gotong royong ganti paisan karo anu iki wis. Napik. Iki kembang minang kok Mbak. Niker. Iki niker iki sing kae. Ya kok dipasang di kok dipasang ngene iki repot. Oh, dikijing kabeh. Sing kabeh ngene iki. Oh, apa ada. Nek yang ijo. Ayo ora apa-apa lho. Mudare lo, rong bisa pi. Lho ki, kaya ngene iki lho. Grutuk-grutuk delet ta. Iki wis. Ga enak sak telone iki jire. Gung ana sak telone iki. Iki sing gung teko kira-kira sapa ae? Kae. Kae iki teko. Lambang kentole gak teko omongi. Nek pengen roh. Dulurane Mbah Fer kok nek pengen roh sing anu pas wayangan ya. Pas wayangan. Pas wayangan mesti full ya. RT Brangi roh teko, sing sekolahan jadi. Kowe ketua. Ketua. Iki jek. Kowe yo ketuane nang wayangan to. Yo lek Mas. Kae lo. Oso. Omong apa? Omong apa piye to? Iki tenan. Ora, kae lo. Ora. Sugeng kuwi omong ketuane Mas. Yo ta, Mbah? Oh iso. Omong apa? Gak. Salah anu, salah pendengaramu iki. Perlu digowo nek kok. Dadekno tuwe anu kok iso. Lah ya dadekno nganu kok malah geyo-geyo ketua-ketua. Kowe iki gak tau delok vlog apa piye to blok jane? Gak tau delok vloge cacah apa piye to? Aku gak tau delok. Lha ora tau delok lho marai. Ketua Bapak Sugeng. Terus apa ini yang ngarani pembantu ini bap, anu, Bapak Santoso ayo makanya gue lihat Mbak Mbak kalau Mbak tak ikut ini kaitan gue lima gue anak ini masih kembang ini tak boleh urut let canggah nopi canggah ya canggah ya Tanggah lho. Dia aja lah kaya. Gila menit iki kok. Ayo lho sing teko. Liga tak dipo macam-macam tak sok kabeh. Lepong sapi yo. Ayo ketong ketong dus yo. Gini iki karo PK jos lho Bin. Ora berapa.
Kowe malah sing sing nyamar malah wakeh. Tantangan iki tantangan rokok antuk tak kebenet. Ya didepno ngetan no, kowe kok etan no, kok iso. Ndang etan yo rokok antuk le wandu iki. Kono to kaya sing jup kae madhep rene kowe anu. Yo engko nek sate-sate klompok. Tapi nek rokok nek kok adoh ora, nek adoh. Masa? Doyok kan di doyok kan? Nyatet kok ya? Nyatet kaya? Ini tak parana nih, marani doyok ki. Bos, arean. Ki dingi, ki bos. Ki mbah itu kawan dek ini karo lek matke. Ki sedine. Ngene iki. Ngene iki cek oleh bos sik ngenekno tapi engko nek wayah dikanggone bate pilae. Mo nek bate sing nganggo gue nanti gempur, yo jangan so aku ngono, ya ngolengku, yo rapopo, ngono, eh, iya aku ya harus nutup nih aku ngergai kok, aku ya kerja, terus emang, ini kicik bebas, ngicing-ngicing ini kicik bebas kalau gue nanti, soalnya kuburannya di ombo, nengkono eh, enak, berapa? Kuburannya kafe songo ya lek kene. Iya. Songo sang kuburan. Sopora nulis dulu iki. Ya wong nanu kok. Ya to, Mat. Ya ora piye-piye aku ya. Mek ndelok tok ki mengko. Ngopi purun. Wis. Ngopi de. Kalo kosmen ki lho, kaya ono rokok. Hoi. Hoi. Yo. Bapak sih Min, welcome back nih. Iya acaranya kok sore dia ya? Acaranya kok sore ya? Ngumpul kita ngumpul berdua. Oh ber, oh ngumpul karo Pak Geng. Yo gak nggak wae dhewe. Iya. Pak undangan nih jadi ngeter undangan mas. Apa itu patah ngeter undangan? Siap. Maksudnya ki kurang wes jadi mau kan dia ingin lagi di print dan dia ingin Arta Vlog kan karo barok aku pas undang-undang niki. Kan arep ngicing Mbah Yut iki lho. Iya. Jadi aku pas undang-undang barok telepon gak iso rok aku wae ngono. Kene pas undang-undang aku. Pas atur-atur ngene iki ya. Sampai jam piro Mas Yok? Yo gak ngerti wong iki lagi urung bar aku yo ngono. Sore ke jam 4 ya baru di telepon aku. Ndek iki yo ngomongnya aku. Lek bannere wis tak pesenno. Gaene loro to. Akeh bannere papat. Papat. Lah engko rencanamu arep mbok dileni sendi. Eh? Tau. Kok namane. Gak usah sih angsap iki. Eh? Bannere engko rencanane dileni sendi. Ning pertigaan Telagan karo karo anu. Ndi? Ning ndi iki? Ning Natapura apa ning Yura apa Natapura Yura karo ning ngarep jalan mlebu ngene Nopi. Jalan mlebu ngene Nopi kae sitok ya to. Telon Tragan. Telon Tragan siji. Ya siji loro iki. Siji loro. Nyumbus ta ning ndi gak roh aku manut wong tuwek-tuwek kengko kae. Nah anu ning kono tak sing tak ro iki. Undangane wis dadi ya. Di print aja ya? Oh lagi di print berarti aku umpamanya jadi apa yang duit aku ngidirno aku dicatati sopo ya betul lagi di dirno si dirno apa itu? Jadi ini kok jane jejak ngeblok karo barok wih pesen anuwi lah tapi pesen banner karo pesen undangan dan aku gak ngomong ya ya aku pas ini repot oh pas atur-atur ya si selamatan deh ini sopo toki cek ya keluarga besar Mbah Kromo iki kan Mbah Kromo tunggalane duwe anak 8 to Mbah Kromo iki
Ya dari salah si sini ibu Pak Pir karo mbah aku. Jadi dari 8 wi kan aku iso jadi dulur ke Pak Pir kan teko mbah Yut gitu. Iya. Sadikem yo tunggal mbah anu tunggal mbah. Iki dulur edoke Pak Pir, dulur edoke ibuke Pak Pir Mbah Suki sadikem. Jadi ini wong loro ki nganakno wong wolu, Kromo Dimejo karo Sadimah nganakno wong wolu. Kromo Dimejo to, Guys. Heeh. Koyo kenal iki biyen Kromo Dimejo. Kromo Dimejo iki wong sakti. Iki termasuk Pak Joko berarti ya, Cek ya. Lho, ya Pak Joko iki kan anake Mbah Nandir, Mbah Nandir tunggalane Mbah Suki. Oh iya ya, Mbah. Kono kuwi cak glumbek kuwi. Nek kabeh ya. Ya kan, kadhane anak wolu terus mana gaya anak neh, sing Mbah Supi anaknya lima po enam. Dari kini Mbah Nadir anaknya wolu. Oh, we, wong sitok iso anak neh sama lebihan ini lah Mbah aku anaknya papat. Dah terus teko anaknya Mbah aku iso anak neh bocah neh. Jadi ini mis teko canggah bumbu. Tekan saya ini. Bar Buyut ya pak mat. Bar Buyut canggah. Pareng. Ya belum. Pareng. Wareng, wareng, buyut canggah wareng. Terus apa nih? Cicit. Enggak apa-apa. Terus apa anyar mang ning ngono? Kono anyar mang. Kurang ajar ora ditulis pisan dicek. Iki tulis wong dhewe tek kok wis sana. Apa nih? Bacate enak apa kok lho iki? Sidul anu jane. Nulis ngene iki perkara nulis ngene iki tulisane wapi sobek. Jos iki kan. Sotik kene. Nek Agustusan ngono kan awake dhewe tetep sambat sotik kok. Nulis niratan wae lho. Heeh, apik tenan. Karo dadi jerokno kok. Apaan? Kowe pikir tulisane kok ben gua ada chat lho Mat maksudnya. Yo yo yo. Ditutuki tik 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 ngene kanggo. Yo karo cik-cik-cik lho iki lho cicit. Alon-alon rik-rik ngono. Ben gak ilang chat-e. Maksudnya ngono, kok chat-e ben gak ilang. Arkolmu tak boleh nang ulah sebar. Alah tunggu sak rampunge. Kayu arko kene. Maksudnya kan aku kan arko iki kok bisa kon nunggu. Wong nek enek ngene-ngene iki jamane butuh apa-apa nggo alat, ngono ya. Heeh. Iki gunane kuwi ya. Dadi awake dhewe tugase karek anu ya, meterno undangan karo masang banner ya. Bisa tak masang banner yo terus nganu yo aku duwe ide seminggu raketang sedelet isuk ayo nutuk iku lho ya ayo lan sing rada dungal-dungal apa ya ayo alah wong ora apa-apa mbek aku kowe Pak Ki gak apa-apa ras cacah kan repot karep gak usah libatno cacah gak masalah wis karo miras gawe-gawe vlog guyon-guyon lho kok yo gak masalah lho karo apa wi anu mat untuk malam minggu teh kok pageng sih jo kumpulan murah no. Malam minggu ki kumpulan murah lah aku lah aku ngomongi eh yo le gak taunya tempuk karo gue nih jam siang Mbak Yunedar anu Andi darah tempuk kok ya iya jadi ini bareng kono mantan bareng sereng ini kono mantan ya serah popo pokoknya yang penting kok apa edwi neng kono lah kok cacang kok tekonnya mesti bar kong gue anu Mbak Yunedar yo gak masalah kok ales jajan neng kono nek bledug lho. Gak apa to, cacah engko sing kira-kira nganu ben nggone Mas Andi sik. Iya to? Heeh. Ya apa sing inti-inti gampangane sing gak repot sing anu wis nggone nopi kaya awake dhewe kan tetep ning kono kok. Ya engko tetep moro ngene samsia tapi yo gak suwi ngono to. Duo. Iya to maksud aku moro pangga gak suwi. Kowe oleh anu. Eh? Lha ndang apa bedan? Oh. Carane nganu gak tanek koyo ning gone iwan ngono to maksudku iki. Iya iya iya. Lah gone iwan kan iso rada suwi tanek ngono guys. Koyo dindum lah penggaweane lah. Iya ta? Soale kan yo padha duwe ajate yo. Aku wis ngomong ning Andi tarah yo darpo yo ngomong aku kok gak iso lho yo. Iya tarah yo padha repote yo piye neh to, Mat? Iya yo pokoke kok intine pokoke andum gawe lah. Sing penting ki wong terah yo bareng arep piye neh. Awake dhewe iki kudu iso nyadari lah.
iya iya pinter-pinter nyadari jadi ini terus yuk keadaannya waduh kok bareng kok enggak malah apa wi enggak tegong ini gak oleh ya teman tapi kok berwaya ber apa wi bar menggone sapa nggone Mbak Samsiah kok catatanku sanggup moro kok iya maksud iki ibarat iki kan tetep wi kan cilik to iki dikno nang ngene iki karek ngandeli nucur koyo ngene iki lho koyo di rada kandhe nggo ada cetok nggo ada cetok iki cete iki ben gak gampang ilang lek enak ada iki aku lak gak mbok gak di enak ada ngene iki lagekno wis nluk ilang. Ya infone Pak Geng karo Mas Santoso piye iki? Apa nih? Kaya manuwi sing mbok buka mangga lho. Dikonjil sing oleh ngumpulne kan loh. Lah iya iki cek urung aku arep teko Pak Geng sida dikumpulne neh ora. Maksudnya yo nek kudune iki yo dikumpulne ra ketang piye-piye. Yo yo ra ketang. Bali cacakan geng kumpul to, maksud aku wis ditunggu. Samar nek ngono gak diomongi ngono kata. Iya, Mas iki gak diomongi bagi aku apa ora diwehi bagian. Ngono kan wediku sak anu to, dadine awake dhewe malah ya kudune tra yo sesuai dengan awal, ya kudune dikumpulne. Kayak ngono. Wis karo nganu lho, carane wong cacahi diwehi bagian apa ngono dadine kok ben enek tanggung jawab e. Carane ibarat nikmat bagian penerima tamu berarti we ibarat wi carane manggakno ngopeni tamu-tamu seumpama to upamane ngono lho terus aku tak neng upamane daya yo wi bagianmu ning mangan konsumsi mangan dadi mangan ngontrol mangan dadi upamane wayah mangan yo aku ngedol mangan terus ngladeni wong mangan koyo panjak koyo ngono wi lho Mas lha engko upamane Joko iki bagian wedang banyu lha wi ngontrol kuwi dadi wedang tak yo iki sing ngeteri sing jogging ngono lho maksudku terus kuwi lho ketoke sepele tapi iku butuh kon wong akeh sumpah aku yakin aku sampe aku wis dialuk aku tak bagian sing kusro-kusro wae aku ya umpamane lho wis kusro-kusro kan umpamane kan golek jebok kan cek sak urunge hari-ha to Mas ya sak urunge pomane kon ngangkat-ngangkat topo ngono-ngono terus delokno aku wis gak masalah aku wis kita gak duwe rokok nih. Ih, kok ora aku seneng malan. Terus umat terus. Nek kon menerima tamu bareng ngono karo gak sanggup. Kuwi umpamane. Kaya aku gak sanggup. Soale banyak orang yang sing gak tak kenal ngono maksudku. Lah yo tapi wong-wong kuwi kenal aku. Lah. Ayo. Yo nek wong kene memang sak desa mesti akan kenal ya kalau awake dhewe. Tapi aku gak kenal. Akeh sing gak kenal. Maksudku ki ya ngono kuwi, Mas. Maksud e ki engko umpama-umpama aku ki kan gending umpama ki kan gak enek. Iya. Carane kan gambare awake dhewe gambarane. Ya kan wayah engko wayah golek jebok e jere bagane Mas Pendik karo Mat Eklek. Lah engko ngejak sapa? Dijak golek jebok kuwi umpamane aku ngelih debok ini butuh tak wong loro butuh wong enam wis pokoknya ini debok alhamdulillah sudah ready sudah di lettery wis alhamdulillah ya wis di anu aku menurut info ne menurut info ne Pak Geng dengan anak aku mau rono ya aku sore ya limuk-limuk ya rono wis tali debok wis pokoknya tak lettery wis disurvey karo Santoso barang wis ready api wis pokoknya jelas wis enek wis Marane mesti mahar pisan ngono lho. Karo Mbah Bel mesti mahar. Iku diganti rugi cara nganune wis. Iya iya. Alhamdulillah gak wis enek ngono wis. Wis karek ngetok somben tanggal 26 apa tanggal 27. Ya bos kinca seputar kinca ndelok apa leh ngijing wong-wong iki keluargane Mbah Bel ternyata bebas wakeh kaya tenan. Ngono lho. Arwayang arek gupuh. Ponak-ponakane dhewe mumbruk lho Pak Dhe ya. Wis. Alhamdulillah wis. Pokoke arwayangan mingko le bodho bizuk nyengkuyung bareng. Wis. Wis gasak kader lho. Lah karo anu kaya sebelyo. Yo tetep biane yo. Bisa. Ya. Lah ternyata bos kuat tenan kabar Mbak Dhe. Kuat besar. Yang iki. Ya ing anu. Wis bos ngono ae iki kek.
Aksene lek mak yo. Salam aksara panjenengan sedoyo tak sehat-sehat semuanya. Soale apa sehat iku kunci utama dalam hidup yo. Jenengane piye wong nek sehat ki arep piye-piye iki. Lho larang paling larang regane diri-diri. Pakane doyo sehat iki. Penting ngawi Pak aku iki wong-wong dengan iki bapake Mas Tiga Bos iki. Lho bos sehat iki kunci utama. Guys, ngono ae sangko nikmat, Bos. Guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dituan buka lho. Acin lah. Oh iki dituku nek ngono.